Sampeyan kudune ngaturke panuwun kalih Gusti sing gawe urip. Jalaran urip sampeyan niku pun piguna tumraping bebrayan. Nadyan to sampeyan niku wujute kethek, wujute wanara. Ning wulu sampeyan niku putih, meratelakake yen to ati sampeyan niku suci. Sampeyan uripe mung gedhekke lelabuhan, mula dewa tresna karo sampeyan diparingi yuswa panjang. Ngaten? Nanging kados pundi nggih Kyai? Rumaos kula menika kok sedih nanging ngraosaken gesang kula. Bebasanipun kula menika ningali soroting surya menika rumaos surem. Kula ningali menapa-menapa menika sampun mboten nengsemaken dhumateng manah kula. Sampeyan ampun ngendika ngaten. Engko nek kepeleh lho sampeyan. Mengke nek nganti Gusti sing gawe urip niku paring pidana karo sampeyan.